Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Amrun minallah kul bi fadlillah bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Wong iku kudu seneng. Mergo nek ora seneng, setan nggodha kowe kudu seneng nganggo maksiat. Ora rido be kodok qadar. Akhire dadi wong hasud, dadi ribet. Mane wajib seneng iku wajib. Ya peksa. Kayak kowe seneng kan yo angel tenan, duwe ra duwe, misale ilmu ra duwe utang akeh kan yo seneng yo angel. Iku tak ijazahi sampean. Nah iki kudu tampa ijazahi. Tak ijazahi yo duwe ra duwe utang akeh, keluarga ra percaya, anak ra ngidolakno, bojo kudu ngusir pokoke ruwet. Iku jari Imam Ghazali iki mboten jari kula, kowe kon mara kuburan. Kula cerita sekedhik wong keminter iku yo sekunane kuno. Dadi risik iku sahabat, kadang yo dipinteri wong tabiin. Di perasaane tabiin kadang luwih pinter, perasaane lho mboten faktane napa. Perasaane niku ngrasa luwih pinter timbang napa? Timbang sahabat. Terus ada ora di kecelakaan. Nggih radi napa? Kecelakaan. Terus mriki di antara yang diceritakan Imam Muslim ada dua orang berdebat tentang mungkin gak napa? Syafaat niku. Pertanyaane niku rungokno nggih, pertanyaane niku napa? Wong sing wis mlebu neraka niku rak kabeh teng Quran niku khalidina fiha. Terus iku dadekno satu pemahaman nak ngono ora ana cerita wis mlebu iso napa? Metu. Kula baleni malih ya. Terus wong nak wis mlebu neraka iku cerita-cerita teng Quran kan statusnya napa? Khalidina fiha. Berarti nak wis mlebu ora iso metu. Singkat cerita itu di era tabi'in niku paham itu hampir menguat. Nggih, saya ulang lagi ya, di era tabi'in paham itu hampir napa? Menguat. Sehingga akhirnya beberapa tabi'in sing nalar niku ya sudah kita harus sowan mara Mekah. Singkat cerita mara Mekah ketemu beberapa ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wonten Jabir, wonten beberapa sahabat sing ditakdir muammar, umure napa sepuh. Nah, ketika ada ketemu sahabat sing umure sepuh niki wonten penjelasan amma ahlun nari alladzina hum ahluha. Jadi yang enggak bisa keluar itu orang yang memang alamat permanennya neraka. Kok sampean niku jenenge ora alamat permanen. Paham nggih? Mau dolanan diarani refreshing yo ngloro neraka. Dadi kowe nek mlebu neraka iku ora alamatem. Alamatem iku swarga. Mergo bapakmu Nabi Adam iku penduduk, berarti KTP-mu ya swarga, C1-ne swarga. Dadi nek ning neraka iku penjajakan lho. Lah iku nek sing jenis iki iso keluar. Tapi nak wong kafir iku alamat permanene neraka. Lha iku sing disebut amma ahlun nari alladzina hum ahluha. Penduduk neraka yang memang dia beralamat permanen sebagai penduduk neraka. Rungokno nggih, terus harus dibedakan. Misalnya kok Kang Mondok iku jenenge mukim. Mulane wajib Jumatan tapi tidak bisa mengesahkan Jumatan. Paham nggih? Tapi kalau orang sini asli jenenge apa? Mustautin. Itu sah Jumatannya dan bisa mengesahkan Jumatan. Jadi penduduk neraka yang ngono, ana penduduk permanen. Iku wong kafir. Ana penduduk semi penelitian apa-apa ya ora ono pokoke walhasil iku bener rasane. Nah, iki karek milih, maksudnya iku lewat neraka ta ora, nek tambah pengalaman yo mlebu neraka sih. Lah nek swarga iso cerita ora enake neraka. Nah kula ora direncana, kula ada rencana. Nah. Terus sampean tak ijazahi, kula ora ngarah-goro, mesti bener nak kula bab niki mesti bener. Kowe nek ning neraka iku ndonga supaya jejer wong kafir. Ya nek ora jejer wong kafir ribet. Jejer wong kafir terus ngenteni dinyek. Kok nak kowe dinyek iku pangeran ra trimo. Dadi kan jejer wong kafir terus dinyek. Nanti wong kafir iki wong meneng gak ngenyek kowe bahaya, you know. Mergo
di antara ngentase Allah ning ahlu tauhid itu gara-gara dinyak wong kafir. Jadi misalnya wong kafir ini neraka terus jejer Hamdani jejer. Piye ustaz tok mlebu? Gunane apa ke dadi ustaz nak jebule padha-padha mlebu neraka. Lha terus pangeran gak terima. Gak terima, tersinggung pangeran. Gak iso. Ustaz kapit pisan kok terus apa mbok arani padha terus tintas wae. Jadi Allah iku sakjane iku cara oleh dibahasakno iku jek mangkel mergo dene ahli maksiat. Tapi luweh mangkel wong tauhid dinyak wong kafir. Akhirnya gak iso. La ja'altu man akhlasoli bisyahadati kamang kadzababi. Ora iso kan wong kafire muni, ternyata kowe mukmin ya padha wae mbek aku, padha-padha mlebu. Kowe mondok ya tetep padha-padha mlebu neraka. Nak hafid fasih kan hafid tenan, iki kapit maksudnya bu fasih tenan ora. Ana fasih tenan lanyah tenan insyaallah ora liwat neraka. Masalahnya kan kapit lho, gak jelas kan nganggo kaf apa nganggo. Sing ram neraka kan hafid, iku sing bener iku sing waras iku. Bareng dinyak terus pangeran tersinggung terus iki dilebokno swarga. Nah, pas dinyak mlebu swarga iku dadi asbabun nuzule rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Mulane kula wau matur fatwa kula niki mesti bener. Ora kok kula sing mesti bener karena itu hampir semua ulama ngendikan niku. Sok mben iku wong-wong sing dosane akeh iku dilebokno swarga berdasar Allah tersinggung gak trimo wong tauhid kok dinyak wong kafir. Mulane iki tak ijazah iki nek kepengin mlebu neraka ora suwe-suwe jejer wong kafir. Wong kafir kandhani cepet nang ngene aku. Iku nak ngenyek perkara ya. Jadi delok ning tafsir-tafsir. Nah, pas sing tauhid dintas mlebu swarga, terus wong kafir kemejer, ndahne yo nak aku Islam. Meskipun maksiat, iku jenenge rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Jadi nanti ada momen di mana wong kafir kabeh berharap menjadi orang muslim senajan to min ahlil fiski wal fujur mergo pada akhirnya dintas sanga napa neraka. Mergo Allah gak trimo senajan asline Allah mbek wong iki yo berdua ning dunyane berdua. Apa itu ya nak jane ya rada cara oleh dibasane rada mangkel dilebokno neraka ya dihukum. Tapi Allah luwih mangkel nek dienggo nyanyian wong kafir. Mulane aja geman ke mlebu neraka dhewean. Kudu jejer apa? Biar sing wong kafir e. Menyek. Ijazah nih napa? Tampa ya. Kena nampa berarti ya mbak mlebu. Mboten Gus. Gak usah ya. Mboten Gus. Ampun Gus. Semua udah ora jelas ya. Tapi ya, pun rokok tau ora? Lewat kau ngisor atau kau dhuwur? Ya, jadi ini tentang Sahih Muslim, niku mengke kalau terangno, mau ngaji niku rileks mawon. Kalau sering maca kitab Risalah Kusyariyah, niku duka. Ora ana sesuatu sing iso menghancurkan setan min farahil mukmin, kaya senenge tiyang napa? Mukmin. Ki wau wong anti maksiat iki golek seneng. Paham nggih? Wong anti demenan delok dangdut maksiat golek napa? Seneng. Lane kepingine pangeran iku wong saleh iku wis seneng cukup nganggo barang-barang sing taat, ngaji seneng, tahajud seneng, jagongan mbek kanca seneng, sehingga diharapkan dari seneng iku tidak berkebutuhan seneng sing lewat jalur napa? Maksiat. Ane wong mukmin nak seneng iku menghancurkan setan. Mungkin nak ngaji rasa gremeng-gremeng terus saya bebo khusyuk. Nak balul tetap balul, saya ngandel. Jadi seneng itu bentuk perlawanan terhadap setan. Jadi setan itu jantungan tenan. Wong ngaji rantuk duit kok seneng. Orang delok wong wedok ayu kok. Wong setane setruk. Tapi setanem kok mari godone. Nah setanku setruke suwi. Jadi apa ora mulane seneng iku amrun minallah kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Wong iku kudu seneng. Kok ora seneng setan nggodha kowe kudu seneng nganggo maksiat ora rido be kodok qadar. Akhire dadi wong hasud, dadi ribet. Mane wajib seneng iku wajib. Ya peksa.
Kayak kowe seneng kan yo angel tenan, duwe ra duwe, misale ilmu ra duwe utang akeh kan yo seneng yo angel. Iku tak ijazahi sampean. Nah iki kudu tampa ijazah. Tak ijazahi yo duwe ra duwe utang akeh, keluarga ra percaya, anak ra ngidolakno, bojo kudu ngusir pokoke ruwet lah. Iku jari Imam Ghazali iki mboten jari kula, kowe kon mara kuburan. Jari Imam Ghazali kuburan tenan, kuburan sing seru lah, kok sing aja sing kuburan sing larang-larang iku. Saiki kan ono kuburan di Jakarta iku. Luwe larang timbang omam. Ya kadang tadi kuburan mewah. Nggih. Aku yo dhewe mongko duwe kan. Kuburan luarang lan. Luarang kuburan ning wotop tenan. Kalau ajane ya kuat, kalau kiai gede tapi isine-isine wong. Lucu kan. Dadi ana iku ne, ana perumahane, dadi keluargane niliki lek lah pokoke. Kan bun rokok padha wae. Kula kepen kuburan sing umume wong wis pokoke dipathoki giling-gilingan ngene ben. Gak dipathoki keliru dianggap Hamdani ribet. Jadi pathoki ora urusan bid'ah ora. Terus misale di Fatihah ila hadratikus wa julis ning arepe Hamdani malah ada bingung malaikate malah. Jari Imam Ghazali ke kon maro kuburan sing wis rame lho, carane kene ning Krapyak, mboten kok sing kuburane rame. Terus kon ngomong ngene, iki jawi Imam Ghazali, kowe kon ngomong ngene. Saya punya nikmat terbaik di dunia. Wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampai kiamat kepingine sitok-tok. Urip terus duwe kesempatan ngaji atau berbuat baik. Wong nek mati ku kepingine apa? Sak donya mulai Nabi Adam, maksudnya Nabi Adam wong saleh lah tetap kepingine ya urip ingin lebih baik meskipun sudah sangat baik. Ya, ijazah iki ya. Kowe nek wis urip pemloro kabeh kaya sementara ini, paham ya? Iku kowe maradi kuburan terus wahai para orang mati mulai Nabi Adam sampai dina kiamat. Keinginan kalian tuh satu, kepengen balik ning dunia supaya lebih baik. Lah aku duwe iku. Gak penting diutang di masalah. Aku duwe kenikmatan sing diri wong sak dunia mulai Nabi Adam sampai kiamat. Kepinginane apa? Urip meneh. Dan saya masih punya nikmat iku. Yaiku ijek urip. Berarti dengan demikian saya nyatakan saya masih punya nikmat. Tapi ora usah mulai kok konangan wong neh ditagen. Ya ning kono ae. Ngomong mulai ketemu bojo, ketemu sing nagih, ketemu sing ngusir, kolektor. Debt kolektor. Kumat meneh. Ya wis nang kono ae. Suwe-suwe diangkat dadi juru apa? Kunci. Bareng anake njaluk dhuwit, sik ora ono mati kok njaluk dhuwit. Jadi Imam Ghazali ning Kitabus Syukri, napa Kitabus Syukri ngekek resep nak ana wong wis ra nikmat blas iku kon mara apa? Kuburan. Terus dekne kon ngomong mulai Nabi Adam sampai somben keinginan wong mati ku setunggal, yaitu diberi hak hidup. Lha wong mati syahid tak sapi-apike kabundut iku berharap hidup malih. Summa uktal fisabilillah, summa ukhya, summa uktal. Saking kepinginnya lebih baik. Nah, kulo saya ini saya nyatakan punya kenikmatan yang Anda ingin, yaitu ijek. Jadi kamane nek seradi nikmat ku saingan wis wong mati. Sekali mulai jebule sono dop kolektor ono. Ya meriang lah kan kali ya. Ya ora usah apa? Kan saiki ada peti, ada apa ini? Gedus ya? Kan api-api. Oh, itu bagus lah itu maksudnya terus. Saya gitu. Cara gue turus gak kedanan ya. Ya sih gue agonis. Ya sampai itu, sono Bali ini, iku keranda terus atap ya wis. Ono konco ya akeh patok wis. Buat kula waca iki. Masalah napa ahadisus syafaah. Kula waca mungkin sebagian tak maknani sebagian. Bismillahirrahmanirrahim. Faraqnan nasa fid dunya afqara ma kunna ilaihim. Walam nusahibhum. Fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'udzu billahi minka la nusyriku billahi syai'an marratan aw salasan. Hatta ina ba'dahum la yakadu ayat taqallab fayaqul hal bainakum wa bainahu ayatun
fata'rifunahu bima yaqulun fayaquluna na'am fayakshafu an sakin ana sing maca fayukshafu an sakin fala yabqa man kana sujudulillah min tilqa'i nafsihi illa napa niku adzina wa lahu bisujud wala yabqa man kana sujudu ittiqa'an wari'an ila ja'ala wa dharahu tabqatan wahidah. Iki sing dadi pelajaran mun mboten kula maknani mergo wektune mboten cukup setengah 3 wis asar ya. Soale kula maknani ra tenanan tapi aku yakin paham. Dados jengben niku ketika teng mahsyar niku Allah muncul. Ketika Allah muncul itu orang-orang sing Islami amatir, sing ora apalagi datul awam, pokoke sing Islami napa? Amatir iku pangeran wis ngaku ana rabbukum, aku iki pangeranem. Malah muni naudzubillah. Mergo ilmune iku semi-semi zaman dites ning TBS, ning sarang, ning MGS iku kan Allah mukhalafatul iki Allah muncul tenan ta ora. Dadi ya rada Islami dekne naudzubillah aja eling nek Allah mukhalafatul kaya zaman ujian, napa? Zaman ujian ning Qudsiah, ning Ghazaliyah, ning kono. Tapi ape ora percaya ya kok koyo-koyo ya pangeran tenan. Ki milih sing bingung iki apa sing jelas? Lha iku jenenge hatta kada ayatakallab nganti wong ku bingung. Nah terus akhirnya takok ngene, ana sing takok malaikat, ya ngeten mawon bikin satu tes-tesan sing dadekno wong iku bukti iman ta ora. Akhirnya dites be Allah. Gini ku sampean diken sujud. Ngrungokno tenan awas nabrak. Sampean diken sujud. Nak sujud ning donya iku ikhlas lillahi taala, iku ditakdir iso sujud. Tapi nak zaman ning donya kowe sujud ora ikhlas, iku kowe pas sujud kejengkang. Mergo awakmu dadi top kotan wahidah, dadi koyo papan nak disujudno jengkang. Mulane iki ngaji ya. Mulane di antara alamate wong elek iku wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un khasyiatan absaruhum tarhaquhum lillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Mulane mumpung ngiteng donya kula suwun kangkang sujud sing ikhlas. Cepet dadi imam sujude suwi. Jaga penampilan napa? Mulane kula nu teng pondok kula ya ora pati tumaknina nemen-nemen pokoke sah. Mergo kadang-kadang ngkon tumaknina terus jaga imat imame. Ribet. Jadi wong yo ribet sing ikhlas kok tumakninae kadang kacau. Sing ra ikhlas jaga imat ribet ngurusi wong ribet. Ya ora usah diurusi sing ngkon ngurusi ya sapa kurang pegawean. Sing ngkon ngurusi ya sapa kurang apa? Ben ora wis. Lho niki kula waca ta iki sampean ora ngandel iki waca ya. Dadi sebuti fala ya baqa mongko ora tetep sapa mangkana sujudillah min tilqa'i nafsi. Orang yang sujud kepada Allah murni karena keinginan sendiri illa adzinallahu lahu bis sujud. Orang itu diberi hak Allah untuk sujud dan akhirnya bisa sujud. Nak sing tahu sujude ikhlas. Walayab kolan ora kari sapa man wong kana yasjudu ittiqaan wariyaan sing sujude wedi mertua, wedi kanca, wedi komunitase illa ja'ala kecuali gawe sapa Allah dhahra ing gegere wong digawe topkotan ing lembaran wahidatan kang siji. Kullama arada ayasjuda setiap mau sujud kharra ala qafahu terjengkang. Iku disebut wa qad kanu yut'auna ila sujudi wa hum salimun. Zaman ning donya kon sujud ikhlas ra gelem senengane jogo penampilan. Jadi sebenarnya tetesane pangeran gampang. Jadi kowe saiki ustad lah Kang Ali Hamdani bareng ustad wis mubalek lah. Sebenarnya dites meneh. Lek mubalek ayo sujud. Murah mari sujud. Iku nak zaman mulang jaga imet. Jaga penampilan. Pidato kok muasno hadirin. Ketara ra ikhlas. Pidato yo sing ikhlas cocok ra cocok ya. Kok kula niku ngaji kotok, ngaji kuwi semodel ngene ra iso mbok dikte. Kedae ngaten mbahmu nu kiai mbok atur-atur. Dadi wong kudu latihan ikhlas. Ya sudah sing kudu latihan ikhlas. Lah iku sok ben tes-tesane ngono. Nak kowe kan mau kan ketemu pangeran tapi mereka ini mane kan amatir. Dadi ora roh detail nek iku pangeran. Mergo mau antarane ngaji zaman ning Sarang, ning Kudus, ning Lirboyo, ngaji ning kitab pondok-pondok sing sae niku kan diulang mukhalafatul. Jadi ono ngaku pangeran itu tenan ta ora? Malah muni. Dadi akhire ku jare malaikat, gampil to Gusti dites mawon. Jadi malaikat yo ribet ngusul ngetes. Bareng dites sing sujude ikhlas iso sujud, sing ra ikhlas
mau jadi top wahidah, setiap mau sujud kejengkang. Lalu melani sotaqawahul azim ketika wa yatauna ila sujudi fala yastati'un. Dadi wong elek-elek iso men dites sujud melani ngaji Quran kula suwun. Jenengan ngapal Quran wis sae. Lah niki kula bantu ro sithik-sithik maknane. Dadi sing dimaksud teng surat niku Kang Ali wa yatauna ila sujud fala yastati'un dites, yatauna dikongkon, dijak. Mergo da'a yad'um di mabna majhul dadi yud'a. Berhubung wakai jamak yud'auna dites kon sujud falayas ya itu sing jenis zaman sujud mboten apa ikhlas. Mane senajan to kowe pas ngimamillah iku ora usah jaga imet. Maksudnya iku standar ae nek biqadri swana wasah ya wis sah. Nek kepengin khusyuk ya tambahi kira-kira swana ping 3. Nek eling utang ya tambahin neh. Nah, eling kasus yo tambahin. Nah, tapi nak demi ngono sampean jengkang kowe. Sujud arang-arang kowe kok ora ikhlas. Ya dadi sampean niku masuk kowe kiai lah sampean dites. Bisa lho dites nang misale sing antri-santrimu. Ora iso. Mulai ra iso. Piye ya, Cece? Ayo kowe mulai dites sing ora. Lah sing dites iku mergo imane amatir. Dadi urung iso apa? Bedakno di Allah di ora. Dadi kamane ngaji umul baru ini urung khatam. Aqidatul awam ae sinau pedak tes. Nek tes ora. Lah ning zaman kula sekolah teng MGS ana kancaku bijine 4. Gak mlebu swarga kowe. Tau khitam jeblok. Gak ngaram mlebu swarga jare tau khitam. Somben ujian MGS digo rujukan malaikat. Jarene malaikat mau delok hasil tes ning MGS ning Kutsia angger tauhide 8 ya. Swarga. Nek tauhide 4 ya. Dadi dianggap malaikat itu ngrujuk apa? Wala nang ngono malaikat yo njupuki apa? Rapot wae ribet. Tapi barokah nyanyian iku akhire do sinau tauhid tenan. Kulo riyen tauhid entuk songo mergo wedi mbun neraka mergo gara-gara sing jare sing bijine 4 tauhide elek. Berarti neraka. Wah tauhidku songo terus. Mergo biji 10 ora usum, jane 10 tapi ora usum. Jadi ya baru kayak digodok-godokan loh, jadi ya jadi ya ini ngaji guyon tapi niati ngelawan apa? Setan. Ada orang maksiat kok iso sen? Terus maksiat apa setane setruk. Ada orang maksiat kok sen. Makanya alamat wong apik ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum. Jadi wali kudu ora oleh susah. Tapi ora krana uraan, krana nikmati rahmate Allah. Wes ngandel aku sementara, nganti soal imam sak dhuwurku, lagi ra perlu ngandel aku, paham. Saiki sementara wong kalah ya sementara sampean aku alim imam sak dhuwurku, mun Gus selamat tinggal. Ya ora masalah. Tapi yakin ra ono wong ngandel. Gak yakinkan. Malaikat guyu kan ngono-ngono ae. Lah iku lho ya ora tersinggung biasa mawon. Wong lagi senenge ngono ben ngono. Ya, jadi sing sujud ikhlas wis jelas ya apa lo ya. Wala yabqa mangkana yasjudu tiqaan wariyaan illa ja'alallah dhahrahu tabqatan wahidah kullama arada yasjuda kharra ala qafa. Lane kula suwun nggih sujud itu sing ikhlas mun nang ngandel kula. Wong salat 5 wektu. Ikhlas iku gampang. Cara Mbak Maksum lasem iku gampang ngangel ikhlas. Ikhlas pokoke kowe ngawur sesuai ikhlas dhewe. Ya baru kayak ngawur kan rapati peduli. Jadi misalnya Kang Ali pengen imami kokono yang liwat ae salat bar ya wis malah ikhlas. Ada delok wah makmume ono Gus. Makmume ono pejabat. Mosok imami pejabat kok cepet ribet. Mulane nek ape salat ngawur-ngawuran orang ngawur-ngawure gak ngawur terhadap makhluk lho maksudnya apa? Ngawur terhadap sekali kowe teko nek delok waduh, momenan, wah, makmu Gus Bah dibiji ribet iki. Momenan, wah, makmu kok donatur aku salate cepet. Ora usah ngono, wang-wang kowe. Bang Ali ya dadi liwat salat, wis elinge pangeran Allahu Akbar.
akbar. Tapi ya tetep tumanina. Mereka sekali kowe salat apa ittiqaan apa? Ittiqaan wedi komentare wong. Utawa riya iku golek bijine wong illa ja'alallahu dzahrahu tabqatan wahidah kullama arada ayasjuda kharra ala. Berarti disebut wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un. Dadi dites kon sujud terjengkang. Ya mulane sing wis lulus ning ujian ning Kudus ning iku aja seneng sik. Sampeyan jek ana ujian terakhir apa? Ujian nasional terakhir sok ben iku. Sing amatir. Sing amatir tapi lho ya sing hafid iku gak diuji. Sing kapit diuji. Yo dadi ana pisan dadi sing ketemu pangeran malah salah paham. Kalau tak ngake kitab ibu itu nyesuaikan halaman sarasan itu loh. Iki luwih jelas naskah ini. Kalau nu ngaji muslim nu setengah hafal. Riyen kula teng sarang nggih ngaos terus kula sinau ni. Ngantos telas Sahih Muslim kalih. Ya tenanan oleh sinau. Ya mergo wedi diuji nu. Dadi kula nu golek takbir solusi ra usah apa? Ujian. Mumpun saged lho carane ngindari napa? Ujian dadi penak kepen anut aku ya monggo. Dadi mergo tak angen-angen diuji. Mau misalnya ujian terus gurine sewantri kabeh antri, waduh. Ayo oke melu ujian ta ora? Ayo sapa sing melu ujian? Ketoke kok masalah ya. Dados ceritane niku kan pengumuman pertama niki kan teng fotokopi boten lengkap. Jenenge wae foto kopi. Entuk wis pira-pira. Jadi pengumuman pertama kan yang tidak Islam. Pertama mangkana ya'budu syamsa wal qamar. Wa may ya'budu terus wa yattabi'u mangkana ya'budul qamar al qamar wa yattabi'u mangkana ya'budu tawaghis at-tawaghis. Terus pengumuman pertama siapa yang menyembah matahari? Kemudian ditakdir ngikuti matahari. Siapa yang menyembah rembulan? Ditakdir ngikuti dan semuanya itu mengarah ke neraka. Mengarah ke neraka. Terus watabqa hadhil ummatu fiha munafiquha. Kemudian tinggal umat Islam senajan to sebagian mentalnya munafik. Tapi piye-piye Islam, piye-piye duwe tauhid fayatihim wa ta'ala fi suratin ghairi surati allati ya'rifun. Terus Allah datang dengan gambaran yang tidak mereka kenal. Makanya ketika Allah ngendikan fayaqulu ana rabbukum malah fayaquluna naudzubillahi minka. Ribet kan? Ya, jadi iki mulane aku darani iki Islam sing napa amatir. Ya coba bayangno nek Abdul Qadir dites ngono ya ora maksudnya. Kowe lah insyaallah gak men. Sekondoe malaikat nate ngaji Sahih Muslim ngono. Ngaji Sahih Muslim di mau dites apa? Sujud. Mon ya, paham ya? Paham. Pokoknya saiki sementing ngindari sujud ittiqaan wariyaan. Eling-eling apa ngindari sujud sing niati apa? Ittiqaan wariyaan. Nah kowe sujud krana riya iku soben wa yut'auna ila sujudi fala yastati. Wa idrabu lan den gawe apa asiratu sirat bena dhuhrai jahannam. Sirat iku wat. Antarane dua sisine neraka napa? Jahannam. Ya neraka itu kan mesti ana dua tubir kan, yang satu ujung, yang satu hilir. Berarti kan sing jenenge jembatan kan ujung sini sama ujung sana. Nah, kowe lulus tok ngene kan suar. Iku jenenge baina dhuhrai jahannam. Fa akunu ana wa ummati awwalaman yujizu. Dawuh Kanjeng Nabi, saya dan umatku pertama orang sing iso ngliwati sirat. Wala yatakallamu yauma idzin sapa ilar rusul. Sing kober ngendikan mau rusul tok. Nek sing Islam-Islam kaya kowe iku roh neraka wis ora kober omong. Setruk lah gamane wis wong pucet wis ora iso omong. Tapi rasul karena dijamin swarga cek iso ngendikan kan stabil kejiwaannya kan. Ya nek rasul ngliwati iku kan kaya refreshing kan mbek delok umate kan gak karena beliau dijamin swarga kan gak panik. Kaya wong ditagih utang kan ora iso omong kan. Lah iku pemene roh neraka. Wis ora iso omong, mulane wala yatakallamu yauma idzin illar rusul sing kober iso ngendikan iki mok rusul. Mergo ya wis ya kan stabil kan ya yakin lho. Lah nek kowe lagi delok, jurune ngono. Wis ngono dalane licin. Oh meriang yakin meriang. Ya mumpung rong mlebu neraka yang tak wari carane iki, maksude solusine piye?
Wa da'war rusuli yauma idzin Allahumma salim salim. Dadi rasul wae sing oleh ngendikan niku mok ndongane Allahumma salim salim. Ya Allah selamatkan selamatkan. Wa fi jahannam ya kan mau kan wat iku kan licin, napa? Licin cuwili. Lho cek digantoli. Tapi iki sing gak rusul, kowe ora salah rujuk. Sing digantoli ku sing gak. Wa fi jahannam kala libu, tapi pira-pira ge kono namane apa? Angkus lho. Gantolan sing wong Jawa nak darani mendhuwur mengisor jenenge apa? Nyuthik ya. Nak ngisor mendhuwur. Gantol. Ya kan beda lah Kang, kan udah bocah kok kaya ora wong Jawa ya. Kaya wong njupuk pelem jenenge apa? Nyonggek to gantol. Lha iku cara kuno iku nganggo apa? Angkus iki lho. Nak pelem kan gampang wong ikune cilik. Nak sing wong dhisik nak njupuk klopo kan ngangge kan. Mboten niku niki kekuatane arite kan kudu kuat mergo sing dijupuk niku. Sing dijupuk kan satu tandang apa? Kelapa. Kelapa. Lah ya kudune kan nganggo apa? Arit. Arit ya angkus cara wong kono nang. Lah iku wis licin ijek di gantoli. Lah ora usah digantoli wis ceplok kok. Yo kacau tenan, Mas. Mulane ora usah liwat kono dan bayar. Ngeri. Dadi wis lunyu ijek digantoli. Coba bayangno. Mulane kowe pleta-plete mesti ora tau ngaji Sahih Muslim. Sing ngaji ngeri tenan. Wa fi jahannam kala libu mislu sauqis sa'dan kaya ri sing tajem. Ra'aitum sa'dan qalu na'am ya qol fa innaha mislu sauqis sa'dan. Khairu annahu la ya'lamu ma qadri dhamiha illa Allah. Takhtafun nasa bi a'malihim. Tapi angkus-angkus mang gantoli menungso iku berdasar ngamale. Jadi misalnya ngene ya, ngamalemu poine kok mok loro. Mlebu ngliwati 2 meter wis digantol. Paham ya? Tapi nak poin 100 bar 100 meter lagi digantol. Nak ngamalem 1000 poin berarti bar 1000 meter lagi. Lah nak misalnya swarga iku ijek 1 juta meter. Jadi maksudnya gantole ya proporsional ngono lho. Paham? Dong to iki. Nak ra dong buktekno sampeyan iki saiki lho paham. Dong to ora? Ya nak ngamali apik ku sithik berarti min awalil tajawuz pertama ngliwati wis di gantol. Nak ngamali akeh yang ngenteni bar 10 kilo tapi lagi digantol. Lah nak ngamali top karek 1 meter lagi digantol. Nah iku sampean gara-gara ning swarga luwe gampang mergo cebloke pas ngarepe swarga. Dewe nak awal 1 meter wis ceblok yo. Waduh. Suwi dan iku itu. Lah iku jenenge apa? Kowe paham to ora diterangno ora paham. Tahtofun nasa bi'a malib. Dadi gantol iku ya propor sunah. Mosok sing ngaji muslim lagi liwat digantol yang ngenteni separo lah paling gak kan. Tapi nek sing fotokopinan yo. Tapi nek sing kiyaine nggo sarah niku yo beda lah tetep mosok fotokopi mbek sarah. Padha sembrono. Fama ya'mal miskola dzarratin khairan yara. Kabeh yo ana proporsine. Jos ya. Faminhum al-mu'minu. Terus fabaqiya bi amali wa minhum al-mujaza hatta yunajja. Sehingga diselametno. Hatta idza faragha wa minal qada' bainal ibad. Mari untune kan gak cukup. Sampeyan tak terangno. Jemben mungkin formatnya ngaji agak rubah ya, karena memang kalau waktunya pendek gue ribet. Terangno suwi ra paham menes dilo. Tapi kadang ya penting sedilo. Jadi kan arah paham di alasan. Mari Gus Pak ngaji di sedilo. Jadi penting alasan yang penting. Padahal suwilah ya ora paham. Tapi kan dia alasan apa? Ngaji ora paham. Mus Gus Pak mari nak ngaji apa? Jadi aku tak pikir gitu. Iya, nak suwi ra paham kan elek. Hatta idza faragha sekolah suwun ya, dadi guyone wong saleh wong alim duwe niat nglawan setan. Go setan kepingine wong ora iso seneng mbek taat ben golek kesenengan liwat maksiat. Mulane Nabi nak muji salat itu sundul langit. Wa qurratu aini fi salat. Aku hiburanku nak salat. Itu ulama dhisik Mbah Zubair nek ngaji lali wektu saking seneng. Kabeh wong saleh nak ngaji suwen. Meskipun kowe ora seneng ya pangeran maklumi, wong ora paham kon seneng. Tapi kan iki mau cerita. Pokoke kula suwun seneng niati nglawan apa? Setan. Farahul mukmin niku aksamu banget menghancurkan di zahri napa? Setan. Mane perintah Allah, perintahan Allah seneng kul bi fadlillah
wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lan kula nu sangat seneng kalian Said Muhammad. Said Muhammad itu bela maulid itu banyak orang yang membid'ahkan napa? Maulid. Padahal al maulid ibaratun anil farah bi maulidin nabi. Maulid itu rak muk satu ekspresi, ya saya ulang, maulid itu kan hanya satu ekspresi bahwa kita ini seneng karena kelahirannya Kanjeng. Lewong Hamdan sing keriting ndek wae pas lahir mbok seneng ra karuan, bapake sapa nang. Padahal lahir keriting nggawa mas salah. Lho koyo sampean kabeh lho, pas kowe lahir mbokmu seneng to. Pada akhirnya bawa masalah apa enggak bawa nikmat? Masa iku mbokmu seneng lho iki lahire nabi kok seneng ora? Lha iku apa-apaan. Mulane jaya Said Muhammad, apa mereka berani menjawab pertanyaan lima tafrahuna bin nabi? Faman angkarol maulida faka'annahu yaqul lima tafrahu bin nabi. Nah ana wong ngingkari maulid itu padha karo melahirkan satu pertanyaan, kenapa kamu seneng dengan lahirnya nabi? Aneh ta ora wong kok ana pertanyaan lima tafrahu bin nabi. Lha ya nek ana wong iskal maulid iku padha karo gawe pertanyaan, kenapa kamu seneng terhadap lahirnya nabi? Aneh gak pertanyaan itu? Dong ya? Dong tenan to ora? Lah iya dadi maulid mau ibaratun anil farah. Lah soal masalah sing berlebihan ku kadang sing masalah kan, maksa gede terus tarian. Panitiane seneng mergo engko terus mangan anggur merah. Lha sing mulai masalah iku nambung song. Mana niat maulid itu yang penting seneng, seneng ora usah memaksa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahidim bi'izni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Oh dadi eling-eling ya. Dadi kula suwun sanget pokoke kita jenengan sekanten cita-cita ning donya niku netepno tauhid. Yusabbitu wa'ul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Dadi tauhid itu mbok tetepno ning bumi. Kita duwe anak ya kita ajarno ning anak. Niru Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam bahagia. Terus kowe kudu ketok bahagia. Sausé iman kowe kudu bahagia. Aja sampai kowe kalah bahagia mbek Donald Trump mbek wong-wong Eropa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahidim bi'izni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Kayak apa kalau kita ditakdir kafir? Kayak apa menderitanya kita kalau ditakdir kafir? Mulane dawuh Nabi salasun mangkun nafi wajata halawatal iman. Sing tok manis iman apa? Orang yang mencintai Islam dan sangat senang dengan Islam dan benci kekafiran, sebenci andekan dia dijatuhkan di api neraka. Jadi alhamdulillah kok iman gua ora iman nak jadi penduduk neraka. Saya itu ora wong Islam delok Eropa seneng. Indonesia harusnya kayak Eropa, makmur. Nah, cara kula sebagai wong saleh, sebagai umume wong nak makmur terus piye? Makmur tenan ya sing luwih tauhid ku jenenge makmur. Tauhid lho ya maksudnya tauhid sing menyatu di hati. Nabi Ibrahim nganti dadi Khalilur Rahman kita ceritanya. Iku ora perkara ibadah itu khusyuk nemen ora. Sekarwan Nabi Ibrahim khusyuk nate sujud. Pas sujud wek pangeran nangis. Nangis terus ditakoki pangeran, "Kenapa Ibrahim kamu nangis?" Innahu la yahzun. Kulo cek apal tekin. Innahu la yahzununi alla arafil ardi ahadan ghairi ya'buduka. Kulo nangis jenengan Gusti, jenengan itu zat sing begitu penting, tapi sing nyembah jenengan namung kulo. Mestinya jenengan itu sentral, pusat dari perhatian semua makhluk. Tapi teng Palestina sing nyembah jenengan namung kulo niku nangis. Wong zat api aneh ngono kok sing merhatekno mung kulo. Sama saya mulang Quran, mulang tafsir, ilmu sebaik ini kok sing roh aku tok. Makanya tak sebar, tak ajarkan. Lha iku jenenge wong sing para pangeran. Kabeh iku kompensasine namung kalian Allah Subhanahu wa taala. Pangeran wis pangeran tahu ditangisi Nabi Ibrahim jenengan pangeran kok dibarno niku sepundi mestine jenengan diperhatekno. Tapi sing merhatekno jenengan namung kula. Nangis Nabi Ibrahim. Sakire cari pangeran. Yo wis ngene iki tak gekno malaikat sing baturi ke sujud. Nabi Dawud ki ngoten. Yo wis nak ngono ke tak baturi gunung, tak baturi manuk. Kowe ora. Malah seneng sujud dhewean kaya gak apa-apa. Jadi kita ini egois. Mulane salat itu disunatno jamaah. Wong ki nak di bojo ayu kepengin nganggur wong ngakoni nak bojomu ayu. Kowe nak duwe mobil mewah wae kepengin nganggur wong ngakoni nak mobil mewah. Kowe nak di karir wae wong kon ngakoni nak di karir. Lho saiki pangeran ku zat paling penting. Mestinya kita juga ingin semua orang ngakui nak beliau apa dia itu pangeran. Mulane disolatno sunat jamaah. Ben
ben bareng-bareng ngakoni zat sing dijaya. Mane kabeh ilmu wajib diulangno. Mergo kita menyampaikan ke alam ini bahwa kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Melalui ilmu harus dimaklumatkan. Paham ya? Mulane wajib tabligh, wajib nyampe. No. Paham ya? Ini penting. Jadi riyen wong iki kudu soleh-soleh. Zaman akhir ora. Angger tambah soleh tambah goblok kira karuan. Soleh men ibadah. Ditakoni, "Kenapa jenengan direwangi ngono?" Ben aku mlebu swarga ning donya lara kabeh. Iku kadun nafsi to. Nek ning swarga ape apa? Kira-kira kelakuane wong ngene-ngene iki lho, nek ning swarga ya. Itu Allah, engkau menurunkan hukum-hukummu, engkau mengatur hidup ini dengan hukum-hukummu, harus selalu ada orang-orang ini. Mergo Ibrahim ra kepengin Allah ra disebut ning bumi karena enggak ada rasul, enggak ada ulama. Ora ono critane nabi kok mati no. Kulo swarga napa neraka Gusti, iku kadun nafsi. Berarti mikir untung rugi. Kulo ora duwe cita-cita ngoten ra. Misal aku mati paling ya rada nangis Gusti sing ngaku muridku iso maca Jalalain ta ora apa mau gawa ngalor itu. Gak yo ora tak tangisi. Zaman akhir ngono ku yo sampe gak tak tangisi. Wis biasa wae aku mati wis mati wae biasa. Cuma nak dongano nangis sam. Nyap wong. Dongano malah keliru malah. Lalu jatahku widadari 300 lah ruhen roe 70 mau dongano ya Allah. Malah ngurangi jatahku. Ya jadi para nabi, para wali mau kepikiran isi tok aja sampai agama ini gak berlangsung. Mulane sing dipikir keberlangsungan agama. Mulane Nabi Ibrahim diarani bapak tauhid. Mergo setiap beliau mendapat kebenaran niku ora tau mikir awake dhewe. Inni ja'iluka linnasi imama. Qala wa min dzurriyyati. Dadi kamane anggere ana kebenaran pikirane kok ono sing nerusno ta ora anak putuku piye. Sehingga Nabi Ibrahim ketika wis paham tauhid, wis disibghah be Allah tauhid, beliau berstatus waja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibih. Dan kalimat ini kemudian dijadikan Ibrahim ning anak turune. Gampangane kita seneng Quran ya kudu anak turun, seneng Allah ya anak turun, seneng Rasulullah ya anak turun. Karena kita ndak ingin dunia ini tanpa nyebut Allah, nyebut Rasul. Paham ya? Iku nek nek ngono tenan berarti fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannati. Jadi kuwabe sing mbok pikir iku kelangsungannya aku. Wong soleh zaman akhir ora tambah soleh tambah egois. Wiki takoki wiki kepen mlebu swarga. Kuwabe orientasi mlebu swarga. Iku yo apik tapi yo kacau cara makom ilmu hakikat itu kacau masalah. Tapi yo apik maksudnya timbang wong dugem wong ndangdutan yo apik iku. Tapi bandingane yo sing ambek iku aja ambek wali-wali yo jauh napa? Jauh yo ora kelas. Ya dadi kabeh kepengin yang soleh-soleh iki apa? Tu'ti ukulaha kullahinim bi idzni rabbiha. Kepengine kita iku pokoke alam Taurat fataraka wa matalang kalimatan thayyibatan kasajaratin thayyibatin aswa sabitu wa faruha disana. Pokoke kalimat tauhid kudu nganti tu'ti ukulaha kullahinim bi idzni rabbiha. Bahwa kalimat tauhid itu kalimat sing selalu memberi makanan, selalu memberi manfaat pada kita, pada anak-anak kita, pada cucu-cucu kita. Tu'ti ukulaha kullahinim bi'idzni rabbi. Sampai ketika kita kerja ya demi kalimat tauhid, kita nikmati hidup ya demi kalimat tauhid, kita jabat ya demi nglangsungno kalimat tauhid, kita sugih ya demi ngurip-ngurip kalimat tauhid. Kabeh semuanya demi kalimat tauhid. Nak kowe wis ngono iku kowe layak untuk status urip. Nak ra ngono atok matilah. Jadi malane Allah dawuh liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dadi Allah nek istuka wong sing ora roh tauhid ku ben matilah. Sing pantes urip ku wong sing roh tauhid ku ayate wa liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Dadi Allah saking dukane. Lah apa gunane kowe urip ora roh pangeran? Tapi aja mati saiki lho ya kapan-kapan ae sesuai jadwale. Maksudnya iki ngene lho, kowe wani urip iku ya mergo bela-belani tauhid. Terus mati saiki ya sakake anak bojomu. Wong nak wali sekali mati ya terlantar keluargane. Zaman uripe terlantar apa meneh. Maksude ku sing sah urip wong sing Yahya am bayina sing hidupnya itu bersaksi kebenaran hak, kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Nah Allah dawuh liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Jadi kemana nak diterjemah sing ora roh tauhid ben kono mati. Maksudnya ora kok terus mati nyata wis dianggap mati. Ya mulane Allah nanti duka ketika inna ma yastajibul ladzina yasmaun wal mauta yab'atsumu. Jadi kampangane sing roh ayat-ayatku ya wong urip-urip iku. Angger sing ora roh anggap wong mati ngono ae. Gayane urip tapi hakikate apa? Mati. Mulane wong sing ora nampa kebenaran itu dianggap napa? Mati.
Yang kepicek budak mati sumum bukmun omyon. Jadi kami jadi mulane jenengan ngaji ku sing seneng. Nggo ngesahno uripem. Mergo uripem sah iku sause wayah ya man hayya am bayina. Eling-eling iki. Wa qala dawu sapa Imam Asy-Syafi'i kang Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu man ta'allama al-Qur'ana azumat qimatu. Man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-Qur'ana ing Qur'an azumat mongko agung apa qimatu regane man. Wong kok belajar Qur'an regane dadi dhuwur. Ya dhuwur cara pangeran ya dhuwur cara manusa. Wa man disabane wong ta'allama belajar sapa man al-fiqh ing fikih. Nabula mongko utawa nabila sami mongko dadi agung apa kadru kadare man. Wa man disabane wong kata bae gelem nulis sapa man al-hadis ing hadis kawiyat mongko kuat apa hujjatu hujjaiman. Waman disambane wong tak alama belajar sapa man al-hisaba ing hitungan. Jazula mongko dadi agung apa yu pendapat iman. Waman disambane wong tak alama belajar sapa man al-arabiyah ing bahasa Arab. Roko mongko dadi alus sapa top wa ta iman. Maka bahasa Arab iku ketok ngelola hidup. Tak latih bahasa Arab. Aku yakin sing ngaji ning kene ora pati iso elal. Wis yakin wis. Ki ngaku ora ngaku padha wae sahabat. Kena ngaji elal iku kan ana apa ya? Pokoknya dadekno urip kuwi iso nata. Misale sing tau ngaji ilal iki koyo Mas Tam tau mondok. Misale kan ilal. Yakumu asluhu yakmumu, no? Yakumu asluhu yakmumu. Mesti oleh ilal ngene. Wawu huruf ilal. Ya huruf ilal huruf penyakitan. Kok nyandang harokat. Dadi rapati kuat. Dipidah. Wong wis lara kok kon mikul iku sakit. Ya saiki dipidah. Lah ya kan fa'ala yafulu ya to. Berarti mestine kan kana yakunu. Koma ya yakwumu. Paham ya? Kok malah ngelatih kok cilik-cilik ben benar. Akhirnya dielal, yakumu asluhu yakumu ala wasni yafulu. Nukilat harokatul wawi mergo huruf ilat ila harfin sahih. Wong loro kok nampa harokat gak kuat digeser. Huruf ilat kok nampa harokat digeser. Akhirnya dadi yakumu apa? Mergo sing kuat ndonga amanat ku ya sing sahih sing waras. Ya waras awake waras uteke. Paham ya, ya waras akidah. Dadi wong terus kulino nak ngono huruf ilat aja nandang harokat gak kuat. Jadi akhirnya terlatih proporsional, napa? Proporsional. Terus huruf ilat itu naik mati, sing dibuat ya sing penyakitan. Jadi misalnya, aslu uzu. Kenapa kok dibuang? Wis penyakitan nek mati wis dibuang wae. Aja geman buang wong sing sahih. Buang ya sing tapi aja mateni wong mesti iki. Sing pantese ra ono ya sing penyakitan. Yo, dadi maksude iku ning donya iku liyahlika maksude sing pantes ora entuk perhatian sing penyakitan tauhid, penyakitan kalimah thayyibah. Sing pantes urip itu sing bener, sing roh kesaksian Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut liyahlika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinati. Dulu kalau tulis di antara yang saya figura di kantor saya di rumah itu sampai kulo nak di duit amplop kulo niku ana tulisane wa yahya man hayya am bayinati. Tak guling-gilingan Gusti kulo pantes urip mergo kulo cek mulang tauhid. Lan urip kulo untuk lisensi. Dadi urip kulo legal. Mbok nak urip murah roh, ya urip kulo legal. Mergo nerangno napa? Tauhid. Sekali kowe ora tauhid, uripmu ku ilegal. Jadi nang aras ditulis mati tapi kowe jegelek dhuwit, paham? Kadang kono ditulis mati. Paham ya? Kok gak roh apa? Gak roh tauhid. Niku cara pangeran diitung apa? Mati. Lane jari Sufyan bin Uyainah nang ngendikan la ilaha illallah bi manzilatil ma. Faman kana lahu la ilaha illallah fa huwa hayyun. Wa man lam yakul la ilaha illallah fa huwa mayyitun. Mulane iblis ora tau dipateni pangeran. Jari Sufyan bin Uyainah, guru Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i zaman yang Mekah itu Muslim bin Khalid Az-Zanji. Zaman yang Madinah ngaji sama Imam Malik. Sausi alim ngaji Bik Sufyan As-Sauri, ngaji Bik Sufyan bin Uyainah. Dua Sufyan. Setelah beliau alim ngaji usul fikih tentang Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ini ku murid Imam Sinten Abu Hanifah. Ini wong alim do ngentekno ilmu gurune. Saiki ilmu gurune rantek-entek. Mulane kula orang pensiun Mas, masyaallah. Dadi rada kecelakaan. Kula mulang teng mriki rada kecelakaan. Dhisik iku murid udah gampang pensiun. Jadi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ku mau 3 tahun. Terus setor muatok dihafal. Terus gurune mulang wis sungkan wis jeng ilmu wis entek. Nah kita aku iku rantai lah ngene-ngene wae ora ono sing mulang jalalan ning kene wis 20 tahun ora ono sing setor apa? Setor apa? Jalan. Mesti nek setor kan. Alif lam mim Allahu a'lam bi muradi fi dzalik terus. Dzalikal kitab ilmu nazzal ilm. Bos Gus bar ora ngono bisa. Dadi Imam Malik ku
Di story muatok Imam Syafi'i. Kitab botol di story apa? Paham. Akhirnya guru nulis leren. Ilmu ku sentek oke. Biasa lagi ngaji beiki. Ngaji orang nganti pirang tahun ya. Kitab Muhammad bin Tintek. Akhirnya guru nulis nggak nulis leren ngaji. Kowe iso dilereni ya, nek dilereni tak lereni. Ayo kapan ge setoran yo? Lho nek iya ya, kapan dimulai tahun baru 2000 piro ya? 19. Pertama sapa? Ayo ngaco. Apa? Tawaduk Gus asline iso tapi bebo ora iso. Sing ngandel nak tawaduk sapa? Ya dadi iku eling-elingan. Terus dari Sufyan bin Uyainah iku mulane iblis ora tau mati. Mergo mbek Allah sedang mati. Dadi kena apa iblis ora dicabut nyawane. Cara Allah ketika iblis wis durakani perintah wis dianggap mati. Fa innal asi ku mayit. Wong ora roh pangeran wis dianggap mati. Iku mulane pangeran dawuh wong sing ora roh pangeran iku innama yasjibul ladzina yasmaun. Gampangane sing iso paham ayat-ayatku ya sing duwe pendengaran. Mereka ora duwe pendengaran. Artinya mereka iku ora urip. Jadi mulane berat. Mulane ora entuk hidayah to dianggap ora urip. Mulane iblis ora perlu mati wis dianggap ora urip pengiran. Di cara pikirane sinten Sufyan bin sinten. Oh ya, alasane yo masuk akal. Ya mau napa? Innama yastajibul ladzina yasma'un wal mauta yab'atsuhum. Dadi wis wong ngono wis dianggap mati. Mulane nek kepengin urip kudu roh tauhid. Lha iku lagi urip. Nah, mulane nek sing ora urip dianggap wis mati mergo ora roh tauhid. Nek sing roh tauhid lagi dianggap wa yahya man hayya ambalina. Eling-eling ya. Mulane kula suwun mbok jenengan mbuh pira kadare niku ngerti tenan nek Allah iku pangeranem. Nggih, tetep ngerti fa'lam annahu la ilaha illallah. Terus Abdul Hasan Asy'adili, wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Sause kalimat tauhid tem bener iku lagi sah istighfar. Saiki sampean tak bedheki wong kafir istighfar sah ta ora? Ora sah. Mergo urung ana tau. Dadi sae istighfar iku ba'da kalimatit tauhid. Mane ana wong kafir 80 tahun. Terus saiki maca kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Langsung kabeh dosane di sepuro. Mergo syaraté di sepuro iku ba'da tauhid. Mane Allah ngendikan kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Mergo syaraté istighfar iku sause tauhid. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika ay bihadil kalimah. Lan cara Abdul Hasan Asy'adili kowe istighfar dengan dasar kalimat ini. Mergo sing iso ngesano istighfar kalimatut tauhid. Lan cara madzhab Sadili sedurunge istighfar maca kalimat tauhid. Nah cara Imam Sanusi malah kon maca ping 100 minimal. Tapi nak cara toriko Indonesia walian istighfar sik lagi napa? Tahlil sik. Urutane sik di. Gue sing gawe ajaran tam malah tuh. Pilih nak urutan Indonesia. Mari ra tahu apa? Yes, istighfar. Ping piro? Piro istighfar terus? Wis ngono ya apik. Wong sing mlaku ngono Ya tapi kan wis tauhid. Indonesia kan wis ahli tauhid. Wis ra apa-apa, tak sahna wis gak masalah. Jadi mau kula cerita ya, jadi Abdul Hasan Asy'adili niku di antara khasih thariqah niku. Sampeyan kalau kitab yang beredar di Indonesia nggih niku Jami Usulil Auliya sing biasa diwaca Habib Lutfi nang acara-acara. Tapi kula gak ada kitab Sadili niku kathah. Riyen bapak kula sangat-sangat Sadili, tapi Sadili ini ora koyo terus wiridan biasa mawon, kados kula ngeten biasa. Namun dia sangat Sadili tapi dia biasa. Karena tadi Sadili beliau itu ilman. Sanad kita kan Sadili yang apa? Ilman. Itu Sadili madzhabnya gitu. Jadi kalau mau istighfar, itu kalimat tauhidnya ditotos. Mergo sae istighfar itu ba'da tauhid. Buktine kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir omongi sekali mereka bertauhid maka sing wis kliwat-kliwat di sepuro. Lah saiki wong kafir wae di sepuro mergo kalimat tauhid, apalagi kita. Mergo wastaghfir li dzambika sause fa'lam annahu la ilaha illallah lagi wastaghfir. Itu cara pikirane sinten Abdul Hasan apa? Asy'adili. Tapi ya kathah juga sing kaya Indonesia, kira usah cilik hati. Dan itu madzhab Sanusi. Madzhab Sanusi itu cara pikirane beliau itu
La ilaha illallah kalimat sakral. Sing ngomong kudu sakral. Nah mulane di mukadimai istighfar. Iku madzhab. Masine yo ora roh tapi mbok lakoni. Iki tak terang rapi. Dadi aku yo roh ki nglakoni kuwi perkara kur. Nah sanut. Nah wis saiki sanusia apa sadilia? Apa la sadilia ta wala sanusia ta? Aslinya kan ora kabeh to. Manut to nek. Wong dene buku ya iku primbone ya iku dadi. Wong sangune ya padha. Bener salah ya sangune sakmu. Cara kanca kula ora. Cara kanca kula semaan ra tenan. Ngono ku wis kadung dilem go samplope padha wae. Kira kasar kaya. Dalilan sedih bodas padha wae wis ngono wis diputus tok keluarga sembrono. Nah. Wong keliru kan tak warai yo ben diridani pangeran. Kan nak mimpin tahlil iku pokoke ngajak umat ben cek kenal pangeran. Paham ya ngajak umat ben cek kenal pangeran. Piye-piye khase para nabi ku ngenalno umat ambek pangeran. Mulane kabeh awale wajib ma'rifatullah, ngenalno pangeran. Nah wong awam ra mbok kenal pangeran ya ora roh tenan. Saiki wong awam penggaweane ku delok saiki delok internet delok WA. Cara ora mbok cak tahlilan wis malah ora. Ya soal ana sing ngukumi bid'ah ya keben pancen penting eling sunah Rasul. Dadi kowe tahlilan eling Allah sing kono eling sunah Rasul padha apik cara kok ora masalah. Serang-serangan aku sampeyan ketemu pangeran kok cocokan sing mlebu swarga ndi. Ternyata padha mlebu swargane berarti lu teman. Ya sing ngono kok repot. Oh wis karo ayate suma ilahi marji'ukum fayunabbi'ukum. Lha apa kowe mikir teman-teman sampeyan ketemu pangeran wong iki ana balikne pangeran. Cara kula dikritik wong santai wae. Lho kula nate dikritik tiyang, wonge rada khusyuk. Nggih maksude kula ngakoni Gusti jenengan niku ngalim, tapi kula jenengan ngaji kok guyon, kula mboten wani nak ngaji guyon. Ya sing ngene ae. Aku ora wani ra guyon. Mergo uripku bek mbek syukur mbek Allah. Mulane aku guyon. Kira wani guyon mergo ora tau syukur. Lah yo nak ketemu pangeran wani, kowe mbek aku menang ti. Wah ora wani Gus aku tantang kono. Terus kedua ngene, iki cerita tapi aja lebok nanti. Tapi iki ceritanya. Dewe Mbah Mun nak ngaji guyon. Jare Mbah Mun ngene, Dewe Mbah Mun. Kira kena apa kiye ngalim nak mulang kok iso guyon. Ayo sapa sing ora bali maksum. Sepakat kan nak mulang nggih guyon. Mbah Mun nggih guyon. Mergo wong alim iso maca kitab lanya, dadi kok berguyon. Nah wong ra pati ngalim roh kitab wis ngredeg. Ora raine wis kita kipe piye didelok wong akeh semriyang. Wis ra kok berguyon wong wis. Ayo wong ra pati ngalim maca kitab kok berguyon lho di depan umum. Meriang sik apa guyon sik? Wong ngalim-ngalim kan iso ngendhalekno suasana, mulane rileks apa? Kayak kiai lho sing biasa pidato kan iso guyon. MC ra iso wis dedek ro wong. Tapi sebenarnya kita guyon bukan karena anggo, enggak karena ngiling-ngilingan nek kita ning dunya ku wis puas. Peparingnya Allah sing kita lakoni ku wis puas banget. Ditakdir sujud, ditakdir salat, ditakdir maca Quran. Kita puas sekali. Mane guyone para pangeran niku malah dadi paregene Allah Subhanahu wa taala. Ora guyon arogan, ora guyon bakas wedoan, ora guyon bakas dunya. Lane wonten Ihya'an wonten kitabir ngaten teng dan beliau meyakini itu hadis. Inna min khiyari ummati qauman yathakuna jahron min saati rahmatillah. Sebagian umatku sing pilihan-pilihan ku nak guyu banter-banter. Mergo saking yakin jembare rahmate Allah. Waya beku nasiron min khaufi azabi. Nak nangis ku dhewean mergo wedi pengiran. Saiki ora kadang wong nak nangis depan umum penampilan kadang dhewe dalane omahku ya. Mustofa kok undang nangis dhewe ben sawangane dongane mandi. Bareng tok omah. Ya aku. Ora oleh sing bener iku. Apa yathaku najaran min saati rahmatillah wa yabkuna sirron min khaufi azabi. Oh, jadi eleng-eleng ya. Jadi kalau suwon sangat pokoknya kita jenengan sekanten cita-cita ning dunia niku natapno tauhid yusab itu wahul ladina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi tauhid itu buat tetepno ning bumi. Kita duwe anak ya kita ajarno ning anak. Niru Nabi Ibrahim baca alaha kalimatam bahagia. Terus kowe kudu kita bahagia. Sakwise iman kowe kudu bahagia. Terus sampai kowe kalah bahagia mbek Donald Trump mbek wong-wong Eropa. Mergo kita duwe kalimat sing tukti ukulaha kullahidim bi'izni rabbiyah. Saurip-uripe kita diridani Allah. Mergo gawa kalimat tauhid. Kayak apa kalau kita ditakdir kafir? Kayak apa menderitanya kita kalau ditakdir kafir? Mulane dawuh Nabi salasun mangkun nafi wajata halawatal iman. Sing tok manis iman apa? Orang yang mencintai Islam dan sangat senang dengan Islam.
dan benci kekafiran sebenci andekan dia dijatuhkan di api neraka. Alhamdulillah kok iman gua ora iman nak jadi penduduk neraka. Saya kira orang wong Islam delok Eropa senang. Indonesia harusnya kayak Eropa, makmur. Nah, cara kula sebagai wong saleh, sebagai umumnya wong nak makmur terus piye? Makmur tenan yo sing luwih tauhid ku jenenge makmur. Tauhid lho ya maksudnya tauhid sing menyatu di hati. Kowe aja takok, kalau ditulis di topi kok apa mewakili tauhid. Kowe ora takok iku adu-adu blok goblok ngawur ae. Sensitif wae sembrono takok ngono kowe. Nanti wong takok kadang provokator. Apa boleh mengekspresikan tauhid sampai ke tubuh kita, ke topi kita, ke kaos kita? Iku provokator takok ngono. Iku latas aluan Asia iku mlebune paham ora. Wis ngono. Awas gak ana sing takok ngono. Oh. Tak penjara ya. Membakas kalimat tauhid takokane terus didi. Sing jelas ning Quran iku fa'lam annahu la ilaha. Penting kowe ngerti ilmu yakin dan ilmu musyahadah annahu la ilaha illallah. Ning kono yo ora ana keterangan carane masang ning ndi, carane takon ning ndi ora ana sing jelas. Mbok pasang yo apik siar, mbok pasang yo apik. Ojo terus kowe gedeng masang yo kliru, piye-piye donya butuh syiar. Tapi ojo masang terus koyo-koyo sak wis ngono iku cukup. Iki fatwa nang ngombe wis pokoke ngono lah. Kok jero-jerokno. Oh, takok provokator, ora oleh takok ngono. Yo, aja kemana kene takok ngono. Ya pokoke apa? Kalimat tauhid itu fa'lam apa? Fa'lam. Dadi tahu betul maknane tauhid. Ya mau minimal ke misalnya tak wari kados ngaji kula di dalu. Alam iki kadung wujud. Paham nggih? Kan enggak mungkin sesuatu wujud diciptakan oleh sesuatu yang tidak wujud. Pasti pencipta alam itu wujud sing prima, wujud sing kelas top. Lan disebut wajibil wujud. Lah Allah itu zat sing wajibil wujud. Jadi maknane la ilaha kira-kira ora ana sing wujud hakiki kecuali namung wujude Allah Subhanahu wa taala. Ya wis ngono kuwi lumayan. Lah Allah iku sapa mesti angen blok. Allah iku sapa? Allah iku zat sing wajibil wujud. Bariku terus wastaghfir li dzambika walil mu'minin. Dan nunjukno nek Islam ora egois. Kowe sakwise istighfar yo mikir wong liya. Sing jaga tauhid ning Papua iku ora kowe. Wong-wong Islam sing marat terus kerja ning Papua, akhirnya gawe masjid ning Papua. Ning Bali iku sing jaga Islam ra kowe. Wong Madura dagang sate ning kono bareng sugih gawe masjid. Artinya kita ora iso jaga Islam dhewean, NU yo ora iso, Muhammadiyah yo ora iso, HTI yo ora iso. Sing jaga Islam wong akeh. Lane nak istighfar oleh ego. Lane assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Kula nu de santrine bapak wonten sing dadi hakim teng Bali. Tiap tahun sowan kula nak crito ya Allah. Gajine iku digo dakwah ning Bali. Kula de santri sorogan muin mbek kula bocah Bali. Iso maca muin lanya. Bapak iku bayi bakul sate tak didono silsilah. Ora mau balik bakul sate. Yo niate mergawe bae. Singkat cerita, lalah sukses terus biasalah wong Madura terus anak punakane dijaki ning kono. Bareng dijaki ning kono akeh, akhirnya gawe masjid. Bareng gawe masjid dhe kebutuhan duwe wong alim, akhirnya anake dipondokno ning Sido Kiri. Iso maca kitab terus pindah teng sarang ngaji sorogan niku. Iku sing jogot sing dadekno wong sujud ning Bali ya wong ngene iki. Sing dadekno sujud ning Jerman, mahasiswa Indonesia senajan to kadang pacaran, kuliah ning Jerman, bawaan tauhid tetep sujud. Berhubung kancane akeh nggih komunitas muslim ning Manchester yo ngono ning Amerika. Kudu mbok dongakno kabeh. Iku sing gawa tauhid ning bumi-bumine Allah Subhanahu wa taala. Mulane ra oleh istighfar kok dhewean ora oleh wastaghfir lidzambika walil mu'minina wal mu'minat. Nah ning gone salat wa assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Ora oleh egoisme assalamu alaina titik. Wong liya ora penting. Oh Jepang iku cak ora ngerti akhlak ngono. Ya, jadi assalamualaikum warahmatullahi wa ala ibadillahi sholihin. Siapa saja memberi kontribusi pada agama ini, kita anggap wong saleh. Paham? Jadi ojo egois. Dilatih Islam ojo egois. Sange egois sampai kelompok liya. Angger gak wani masang lelu wah ra tauhid. Sing sitok tauhid ku ning ati ora ning tulisan. Tauhid kok digo debat. Nah, aku yo melok-melok ngene iku, jegem. Oh, bocah. Cara aku DH, ora aku murid, tapi aku ora tau ngancam-ngancam ben. Di aku wis dadi ning ngene iki ben kono. Engko pangeran sing mutus. Wong gunane di pangeran ahkamul hakimin, kowe ora usah mikir di sing bener, bocah kok. Kowe kan wis yakin pangeran ahkamul. Lah opo mbok putusno ning donya?
Seneng masang ben masang, seneng ra masang paling pada akhirnya keputusane ning Allah apa ning MUI. Ayo aku takok. Sebenarnya cocokan nak wis. Paham mesti ora usah fanatik nemen-nemen. Sebenarnya wong sing ngono iku gandeng jejer kowe. Jajan ibu swarga sapa? Jumlah ketimbun rokok lho. Operator dinyek. Jumlah. Bareng kono kan jek pikiran gak trimo. Dilepokno bisa. Wong Islam dinyek-nyek ana rokok kabeh. Bareng rokok lagi damai. Piye? Terus ini dijajah aku tahu dijajah ikut Pak Mojo ya anak ya. Tapi aja kon mimpin aku. Mas aku running kono rencana aku running kono. Jadi ngono ku lha opo? Kowe wis yakin Allah ahkamul hakimin dan ke Allah sering dawuh sok ben balik kabeh ning aku terus aku sing mutusno. Jadi memaksakan putus sekarang ku keangkuhan, nggih betul. Memaksakan putus sekarang itu sitok Islam kultural, sitok Islam khilafah, sitok Islam apa mana? Formal ya, terus apa nih? Apa bos? Mustafa lo, aku sudah. Gayanya khusus aja provokator deh. Mau cara rata didik jadi khawarid. Bapak motor aku ramelak Mustafa. Soalnya kabeh ku istihad, itu sebenarnya kuno. Sementing dweling pangeran lan yakin keputusan tertinggi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementing kita sebagai ahlul ilm target itu fa'lam, apa? Nah, oleh roh Allah iku wis tahqiq mau kene carane alam iki kadung wujud. Paling banter kowe roh nak jenenge wujud mesti disebabno sesuatu sing wujud. Tentu penyebab ini kelasnya jauh di atasnya. Mulane berstatus wajibil wujud. Nak kowe wis roh ngono iku sahagam iku disetingkatno malaikat. Iku sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Jadi wong kok syahadae wis bener iku nomor 3 urutane gak keren sih. Siji syahadae Allah, nomor 2 syahadae para malaikat, nomor 3 syahadae ulul ilmi. Oh, paham nggih? Jadi ngono sing mlebu syahadah ketika ulul ilmi, wong sing di ilmu. Jadi ora ana ning Quran sing di gendera ta sing di topi ya ora ana, sing duwe Nusantara ya ora ana. Iki dadi adil sing duwe pokoke ning Quran redaksine ku ulul ilm. Jadi tauhid itu nganti tauhid sing berstatus ulul ilm. Ya, tapi ki aja nyalano gendera piye-piye butuh siar, dunya iku butuh siar. Tapi sing ra nyiarno ya keben dunya iku butuh ikhlas. Jadi nek ikhlas kan ciri khas ora diketokno, paham? Ya keben nek menawa tenan ikhlas. Sing go gendera ya nek menawa tenan lah kowe iki kan ra jelas, gendera ya ora, ikhlas ya ora, terus dadi apa? Ora jelas iki kita ora apa-apa. Rahmat Allah tetap cukup nganggo rahmati kowe. Keliru lah cukup wis ora usah kuwatir. Paham ya? Terus ngaji kula didalus pokoke Allahumma ilam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Nah eling-eling ayat apa? Syaidawahu annahu la ilaha illa huwa sing itu syaidawana la ilaha illallah malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil. Dadi keren tenan syahadatu ulil ilmi. Mosok syahadat di nomor 3 siji Allah karuan gak tersentuh. Nomor 2 malaikat karuan makhluk yang pinggire pengiran. Malah keren kita be malaikat masyhur. Adi Nabi nanti dawuh, sok ben umatku sing zaman akhir tok. Bahkan aku rindu saya rindu sama umatku zaman akhir. Kowe iku top tenan jare kanjeng Nabi. Jare sahabat, bukankah itu malaikat? Malaikat iman karuan ndene pinggire pengiran, bangkune ra iman. Nak ngono para nabi, sekaruan nabi iman untuk wahyu, roh Jibril. Nak ngono sahabat kula, bangkune kira iman tak didik aku. Terus lha niku sinten? Umatku ning zaman akhir. Wong ora roh aku kok iman be aku. Ora roh swarga ya jaluk swarga. Ora roh neraka ya wedi neraka. Dadi mau modal mantep pun. Iku malah keren mergo modal. Wong ora roh apa kok amen iman ya, Pak. Mulane kira roh sing bangga, paham ya mergo ora roh kok iman. Jadi masyhur ono malaikat saya khina fil ardi takoki pangeran. Kowe roh ning donya, ya apa? Do ngaji Gusti. Paham nggih mboten? Njaluk apa? Swarga. Nggih. Lah roh swarga. Dhewe mboten roh tapi njaluk swarga. Terus pangeran takok. Umpama roh tenan, tambah tenanan Gusti. Ora roh tenanan. Nah kita yang mlebu sing jenis iku alhamdulillah. Lah kita mlebu jenis iku. Lah nang ngaji gopo? Go kitab Gusti ngalor kidul. Lah paham mboten wae hebat. Ora paham e go apa meneh? Paham. Sok jos lagi, sok jos iki. Serasa diciro-ciro napa kaya apa? Jos.
Wa man uta sapane wong tak alama iku belajar sapa man ala rabiata ing basa Arab roko mongko dadi alus sapa topuhu ta iman. Mergo tadi iso proporsional. Wa man sapane wong lam yasunu ra iso jaga sapa man nafsu ing awak dhewe man. Orang yang enggak bisa jaga harga diri, murah, terus gampang maksiat. Jadi guyonane ning kiai-kiai ya ora wis kiai-kiai kabeh, termasuk Habib Umar. Ada orang kiai rokok. Ini cerita anekdot, ada kiai rokok. Rokokan ngarepe dokter. Pak Yai, kalau rokok terus nanti kalau mati gimana? Gampang, saya bawa korek. Sing kiai itu maksudnya aku nak mau rokok terus mari mati. Kiai ini yang ngerti maksudnya dokter ngono. Tenang dok, sama si bawa korek. Maksudnya nak rokok mati karek Jumat. Jadi gak sambung apa? Nak biarane Habib Umar. Saya sering membaca bahayanya rokok. Saya baca itu. Setelah baca, saya berhenti membaca. Wangan pikirannya setelah membaca bahaya rokok berhenti rokok. Saya sering baca buku atau apa tentang bahayanya rokok. Setelah saya tahu berhenti membaca. Suwon spesial, seneng kalau niku bisa nikmati ya seneng putune Rasulullah, ya seneng guyon. Jadi seneng itu gak kudu mewah, apa? Lah kowe seneng ngenteni di Alphard malah kesel to. Wah, jadi kalau di grup kata lah, kiai sing seneng guyon, sing seneng. Mereka kalau khawatir saya umat ini punya kenikmatan lewat jalur maksiat. Man kalau seneng, kiai seneng guyon, bukan seneng papanya. Umat ini punya kesenangan yang tidak maksiat, itu saja. Ya tentu ada kiai-kiai yang milihnya ada guyon supaya orang enggak uraan, ya bagus. Wah sementing ikhlas, wah syaratnya kabeh itu sementing ikhlas, sudah ikhlas. Ya ora kudu spesial ikhlasmu ya ikhlas biasa lah. Kelas-kelas terilah sementing napa? Ikhlas. Saya sering baca bahayanya orang rokok. Setelah saya tahu bahayanya, maka saya berhenti baca. Wongku kaget kabeh. Mergo pikirane wong mesti berhenti. Kok ternyata. Mulai saya sering baca bahayanya orang miskin. Setelah tahu bahayanya berhenti merasakan kemiskinan. Jadi saya tahu bahayanya neraka. Setelah tahu bahayanya neraka, maka saya berhenti. Ya, jadi terus disebutno lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Terus kita nyaman. Kayak apa kalau alam raya ini milik Cina, milik Singkek, milik non muslim atau milik wong Islam sekalipun. Mesti apa-apa tuku. Repot. Tapi berhubung alam raya ini milik Allah, kita nyaman. Mergo wa izzat sing super lomo, super dermawan, super semuanya. Akhirnya nyaman. Kamane iso turu. Kan kula nang rumah ayat kursi ora iso turu, pe turu. Kan ya maca lesane gak ati kula maca. Lahu ma fis samawati wa ma. Terus mangzal ladzi yashfa'u indahu ila bi'izni. Ketika Allah itu segalanya, tentu yang punya otoritas syafaat, punya otoritas apa saja nunggu izinnya Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang spesial ini. Kemudian kiai-kiai punya cara supaya umat itu hafal. Dibikinlah metode tahlil, maca bareng-bareng. Tapi kemudian ya sudah itu. Nasibnya terus kurang baik. Nasibnya kurang baik. Ada yang bid'ahkan, ada yang setengah-setengah ngafirno. Sing maca ya padha dene, ra paham mbek ngantuk, bentuk berkat mulai sudah akhirnya terus. Lah sampean bela bela sing bener wis takok provokator. Sing jelas latih maca iku terus. Dadi Allah pirsa nak macamu ora golek berkat. Tapi nak mau tahu tahlil hati. Eling apa tahu hati? Benda apa? Eling pangeran kok ngenteni wae. Allah, iku tunggale. Tahu muni alhamdulillah nate apa nak permangan. Lho muni alhamdulillah kok ngenteni permangan bocah ora karu-karuan. Wong ora bakat wali kok teke wis elek. Njape kus keliru terus. Masih wong khusyuk lah, ora bakat wali, khusyuk tok tapi wis ruwet, uripe ruwet. Terus lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dalladhi yashwa'indahu illa terus ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Dan Allah tahu apa yang di depan kita, di belakang kita. Terus kita lagi-lagi nyaman. Kayak apa misalnya kita yang lemah ini tidak dalam pengawasan Tuhan. Jika mana kalau misalnya dia anak cilik,
Anak itu tidak nyaman kalau ketika main gak didelok wong tuane karena dia tahu ada hal-hal yang dia tidak bisa menggapai dan butuh setiap saat pada orang tuanya untuk membantu menggapai itu. Jadi anak masih seneng dolanan, sukanya diperhatikan tetap. Nah kita ini seneng sekali main ning dunyane pangeran diperhatikan Allah Ta'ala karena Allah selalu tahu kita. Jadi terus nyaman. Jadi semua ayat itu menjadikan kita nyaman. Nanti kajian Nabi ora sare sedurunge maca ayat kursi, ora sare sedurunge maca surat Musabbihat. Dan saya dalam banyak hal niru itu. Nabi urung sare nek ora maca surat Hasyr. Nah aku ijazah iku kowe ora mungkin surat Hasyr ning juz pira kira roh kok dijazahno. Sing iku lho sing diakhiri suti law anzalna hadzal qur'ana ala jabalil la ra'aitahu khashi'am. Itu tapi kok malah kok ngarep subhanallahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa huwal azizul hakim. Terus waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab. Ya bener subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi terus. Terusnya terus waladhi akhrajal ladzina kafaru min ahli kitab min diyarihim li awalil hasr wa dzanantum ayakhruju wa dhannu annahum mani'atum husunuhum min Allah fa'atahum saat terusnya serang rapal. Akhirnya ya itu tadi. Terakhir apa? Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima. Dan seseorang itu tidak punya ilmu kecuali dengan kadar yang dikehendaki Allah. Bahwa kita ini selalu objek. Punya ilmu ya dikasih, punya rezeki ya dikasih, punya apa saja di. Sehingga status kita makhluk, statusnya Allah Khalik, statusnya Allah itu memberi, statusnya kita hanya penerima. Itu bahkan termasuk bab ilmu. Bab ilmu itu tahunya kita ya hanya diberi. Illa bima syadras wasya kursiyus samawati wal ardo, dan kursinya Allah itu meliputi langit bumi. Sehingga kita tahu, wah keren. Terus wala yaudu hifdzuma, dan ketika alam raya sebesar ini Allah tidak pernah capek mengurusnya. Ya, sampean tak pasrahi gawe kok ngrumat srengenge. Sampean ngrumat listrik omahmu lho, kadang kabel pedhot, dope pedhot. Iku Allah ngrumat srengenge mulai digawe nganti saiki. Gak tahu mati. Gak tahu bayar. PLN lho kon gawe 0, sekian gak tahu rusak setahun kon jamin ora ngara iso. Allah gawe srengenge mulai Nabi Adam nganti saiki ora tahu bengkelno. Oke gak tahu mikir ngono, jen ra wali yo. Lah srengenge misale error terus pangeran ngumumno leren sik 3 wulan lagi ditoto. Ya repot dul. Ngono kok ora tau mikir bocah kok. Ngono utek sing anut wali-wali itu teke waras. Men dhuwit ora di dhuwit sumpek di dhuwit seneng wis ngono tok pikirane. Ora tau kagum mbek srengenge, ora tau bengkel, ora tau. Mergo emang ora bakat wali itu teke wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngono ya kok urip ngono. Habis ben urip pancen nang waya apa? Mati nggo rame-rame apa? Donya nak rono ku ya sepi tenan. Gak ana wong gawa nasa ilfat ngalor gitu. Ngaji sepeda dibayar paham ya mulai apa mulai. Enggak takut ibu jure bar apa kaji. Mau Gus Pak nerangno apa delok rekamane iki. Atek to wae. Tapi aku luwih seneng ngono timbang kowe nyimpulno malah tambah keliru kabeh. Kulo niku paling asline paling ra cocok ngaji disimpulno. Uteke beda kok nyimpulno terus piye. Tapi dilarang piye niate ya seneng tapi didukung mesti keliru wong nyimpulno keliru. Mergo mesti nganggo uteke dhewe. Wis ben kono rame-rame apa? Ndonya. Kulo kadang mikir ya Allah. Lah saiki PLN ngurus listrik sa Indonesia iku dibagi-bagi per wilayah. Jogja tok kok Bantul tok iku wae bengkel. Wong nggih srengenge iku langsung bener terus. Nek wong bosan dikei bengi ben ra ketemu srengenge digenti bulan nek enak. Kok bosan matahari, bosan rembulan ana mendung wis kuturu. Damuk bojo lah laudan selali. Sekarang itu segampang itu ngatur dunia itu segampang itu. Paham ya? Jadi semua enak lah pokoknya urip wis enak. Pokoke kabeh anut pangeran wis enak. Wala yautu khifruhuma wa huwal alil azim terus turu. Semun Gusti kula tak tilem seteng donya baik-baik saja. Sowan nang mbek pangeran. Lah maca ngene kok ngenteni kundangan. Kok kan dadi wali kuwi. Lah sing ora hafal ayat kursi terus ngritik. Ora hafal. Butuh ngono. Wis hafal los wis darah di pitalas penting kowe hafal ayat kursi sik. Hafal? Ndak. Ya kayak apal sih terus lagi bid'ah ora apa-apa. Dadi mergo ngono. Kaya kula misale bid'ah ora bener, mergo ora tahlilan lah yo.
maca. Kalau yo bingung ngadepi jenengan belondi padha ora jelas sih. Yo ayat kursi ku waca. Nah tentu ayat yang seperti ini kan nggak mungkin kualitasnya setingkat nyun sewu ayat wakulu wasrobu. Makanya banyak ulama sama delok teng kene itkon teng kitab-kitab tetap ada ayat sing spesial, ada ayat sing spesial tapi tentu nggak sekelasnya. Jangan kamu katakan atas bawah nanti suul adab bekala muwah, tapi tentu spesialnya ayat kursi itu tentu super karena menerangkan Allah sendiri. Sementara beberapa ayat menerangkan hak kita sebagai manusia, misalnya wakulu wasrobu, tentu kualitas fadhilnya beda. Tapi jangan katakan klasmen, jangan, karena kurang sopan dengan kalam wah, tapi tetap beda. Makanya Nabi ngendikan ayat 3 apa loco, ngape turu woco, di mana-mana woco. Oh, Nabi begitu bangga dengan ayat kursi. Akhirnya kena bakul ditulis di do. Paham apa? Ditulis didol. Nah, baru kayak didol ya kayak hikmah ya akhirnya dipasang ning ruang tamu. Akhirnya ketara iki wong Islam bera Islam baru kayak ayat kursi. Ya sing pokoknya berpikir positif wae. Wah, berarti sing di omah Islam bukti nopo ono ayat kursi ini. Lho kula nu beberapa kali dislametno ayat kursi. Kula nak ning perjalanan marung. Itu kadang yang merasa nyaman mergo ning warunge ono ayat. Wah, berarti Islami lah. Ora kuwatir iki ono daging celeng, tetep nulung. Ya ini jujur mawon, kula niku tetep asobia, artinya nak ning perjalanan sing gak jelas lor kidule ora ro daerah kok marung ana ayat kursi, paling ndak kan orang ini punya etika, kira-kira ora bakal apa? Jualan daging babi lah misalnya. Ya tetep bantu lah, tetep. Umpamane terus dikek nggon salat. Sanajan to sing duwe misale mbok salat ora ya ora perlu. Ya aja suudon ngono, wis anggap ae mosok masang ayat kursi kok. Ya sih gitu kan lumayan ada perangkat yang itu. Akhirnya bakule payu ayat kursi ini, sing di omah ya payu promosi nek iki Islami, sing blonjo ya nyaman, wis padha enake lah. Ayat kursi ini sing enes mergo tinggo. Ya tapi ya ndak lah. Nak niate ngono ya tapi ya ayat kursi tetap mulia dengan dirinya sendiri. Kulo seneng tenan mbek jeneng ayat kursi ya. Ya tadi kekhawatiran kita punya Tuhan yang tidak sempurna itu terjawab bahwa Tuhan kita super sempurna. Jadi kalau bayangin grepe turu jen seneng. Senenge wow Gusti nak kula turu iku langit bumi gak masalah. Bayangin nak pangeran sing turu, sistem Tuhan hancur. Makanya syaratnya jadi Tuhan enggak bala tak khuduhu sinatu wala. Padahal kita menyaksikan Nabi Isa turu. Beberapa yang dituhankan selain Allah turu ngantuk. Bayangno misalnya kowe pas donga sing mbok dongani turu. Kan kacau, makanya Allah mensifati dirinya dan itu memang fakta la ta'khuduhu sinatu walanam. Allah ratau ngantuk ya betul nanti akhirnya sewenang kita sewenang banget oleh pangeran dengan sifat-sifat seperti itu. Akhirnya raditu billahi nabah rabba wa bil islami dina al-islamu siji Islam al-Quranul lan Quran Muhammadun Rasulullah wa yang bagiran saya celana ketika kita anak kula yang mengucap kita fi kulli yaumin raditu billahi nabah rabba wa bil islami dina raditu ridho ingsun billahi lan rabban sebagai pangeran. Aku ridho banget, seneng banget Allah sing dadi pangeran. Muga mau pangeran liyane Allah yo kacau tenan. Nanti pangeran terus turu. Terus ngantuk, nak ramangan lemes kan pusing. Apapun hebatnya Nabi Isa misalnya mbok pangeran ya pusing. Kadang pas sare, dungani tenan jebule pas apa? Sare ribet. Tapi kita di pangeran sing la tak khuduhu sinatu wala namul islami dinan. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan wa nabiyan wa bil Qur'ani hukman wa imam. Dan kita ridho Quran sebagai panduan hukum lan dadi imam. Imamu panutan. Terus nikmat mau piro? Islam, Quran, Muhammadur Rasulullah wal afiatu lan sehat. Aidifaul makarih tegese ora. Kaya kowe ngene iki ra di dhuwit lah kan gagah. Ora ning penjara, jajal kene penjara, lara kabeh. Baru kaya ra di penjara Mas yo dirokok saler ngalor ngidul. Ambek go nasoihul ibad bariku kenalan ke grup wis rame dunya wis. Gak penting ngaji paham ora penting, sementing tambah kenalan. Amit-amit tenan wis ben kok nek rame-rame apa dunya. Wasitro lan ketutup sangka celok esatrul uyub. Ndalah celamu ra konangan wong akeh. Yes, padahal ya kurang ajar lho kara-karuan. Ndalah ya rapati kona.
Kenapa rapati konangan? Karena liyane ya sejenis, jadi saling menutupi. Alhamdulillah, saling wal ghina lan semuge anin nas, termasuk nikmat itu orang enggak tergantung orang lah fi umurid dunya ing dalam urusan dunia. Tapi nek urusan akhirat kowe ra iso ora bergantung guru. Jadi semuge sangka manusa terbebas iku maknane urusan dunia. Nek urusan akhirat kita butuh sanad kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kowe ora oleh beragama berpikir sendiri, ora oleh agama itu riwayat kowe ora oleh mendekatkan Allah dengan cara kamu sendiri, ora oleh kudu nganggo sanad. Sesuai kaya wong-wong filsafat sing oknum iku. Saya ndak perlu sholat. Allah kan ndak butuh ibadah kita. Ngapain kita sholat? Mbahmu sing wong ngerti nek Allah ora butuh kita saja kok bogo kebanggaan mulai dhisik kiai yo ngerti nek Allah ora butuh kita. Kita yang butuh Allah. Lah mengekspresikan butuh kita kepada Allah kita nek Allah ora tau butuh, bocah kok goblok ora karuan. Nah, itu karena dia berpikir cara beragama dengan pikirannya kita ndak. Kita tahu Allah ndak butuh kita tahu. Kenapa kita sholat? Karena kita butuh Allah. Nah, butuh Allah itu implementasi kita di ajarannya Rasulullah kita sholat. Kok malah Allah ora butuh sholat. Jadi kira sholat Allah ora apa-apa. Kowe ra ono wae Allah ora apa-apa, kowe aneh-aneh wae. Zaman kowe ra ono Allah ya ora apa-apa, baik-baik saja. Itu jokono kowe iku masalah, tapi ora bagi Allah, bagi kamu sendiri. Nah, Allah ora masalah wis nyediakno neraka. Ya jadi orang itu boleh tidak butuh orang lain tapi fi umurid dunya. Nah, urusan akhirat kada butuh sanad ya wa inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Agama ini ilmu, kamu harus punya sanad. Ya mau misalnya kula alhamdulillah di sanad kata lah. Keluarga saya terutama yang Mbah Mun, terus ya sudah lain dari keluarga saya, keluarga guru kita, gurunya guru kita, sampai cara nih bernafas kita wae eling Allah mau fi kulli nafasin apa ada ni'amillahi wa ifdal fi kulli nafsin wa nafatin wiswa. Kita semua nafas kita. Imam Syafi'i kula anak kula cek cilik lah tak kon ngapal lebet iki. Karena apa ya? Jangan kira Imam Syafi'i terus koyo kowe mau belajar fikih mboten. Imam Syafi'i nak ape turu niku kula apal beberapa syairnya Imam Syafi'i. Makanya saya tambah seneng ambek jeneng Imam Syafi'i. Jadi beliau nak ape sare napa qalbi bi rahmatika wa humma dzu'unusi fis sirri wal i'lani wal fis sirri wal jahri wal i'lani wal ghalasi. Terus-terusan itu wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Dadi wa ma taqallabtu lan ora molak-malik ingsun. Cara wong Jawa iku apa? Wong turu ra iso-iso apa jenenge? Glebakan. Ini Imam Syafi'i masuk barani glebakan kok kowe. Serepet santri ya. Napa manan? Sing rada Islami dul. Apa? Resah Imam Syafi'i atau mikir utang iku aneh-aneh. Dadi wa mata qalabtu lan ora tau molak-malik ingsun. Maksude cara umum lho, cara bahasa kasare glebakan. Fi naumi ing dalem turu ingsun, wa fi sinati lan ing dalem ngantuk ingsun. Illa wa dzikruka kecuali eling teng jenenganmu benan nafsi antarane jiwaku wan nafasi lan nafasku. Wa ma taqallabtu fi naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Jadi ulama di itu beliau tidak bikin syair, tidak bikin nazuman, spontan tuh muji Allah. Saiki ora sing madzhab Syafi'i kaya kowe wis wae turu ra iso glebakan. Mari urung mangan. Akhirnya mau mangan sih, barang mangan warak rokokan lega terus ngorok turu ya Allah karim ngono ya urip ya Allah. Dadi misale ra iso turu pikiran pertama mari kurang mangan. Mangan warak rokokan saler terus apa? Turu ngorok. Wah karim setan min hawalika kanan kiri setan tok. Padahal ulama dhisik ape turu wudu se maca tasbih se bariku angen-angen pangeran Rabbana ma khalaqta hadza wa badila terus bismika Allahumma ahya bismika amun terus bismika wada'tu jambi wa bismika arfa'u Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arsyil azim rabbuna wa rabbu kulli syai' falikal habbi wa nawa iku donga turu ora ngarapal donga aku yakin wis kowe muni wah Gus Bak ngenyek wong tak tes malah ke isin yo dungane turu iku sing terkenal lho donga turu mek donga ngaji padha Allahumma
Bismika Allahumma ya bismika wa. Mergo ana kiai kota, Bu, tahu doa ngaji? Enggak tahu Pak Ustaz, dongane bismika Allahumma ya bismika. Lho Pak Ustaz itu doa tidur. Karena kalau ngaji mana jare ora kiai. Donga turu mek ngaji ku padha. Aku dhisik wis kal. Maksude ku piye kok donga turu mek ngaji padha. Jebule nak ngaji turu. Lan nek nak ngaji dongane apa bismika Allahumma ya bismika terus ngaji. Faslon wis tok ndi-ndi. Serepet. Wis rame-rame. Jute do urip apa? Walafiatul lan afiate difaul makare tegese ketolak sangka barang sing ora seneng. Supaya kula suwun nggih supaya jenengan sing seneng pangeran iki sai-sai samu. Supaya piye-piye sifat dasar wong mukmin bi walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Misale ora iso asyaddu ya sementing hubban. Ya tentu asyaddu itu wong mukmin banget senenge ning pangeran. Kena makome rong iso asyaddu ya sementing ana senenge. Ya ana apa? Ana senenge wis dengan kadar yang kelasem lah sampai iso. Lah ana makome para wali ya asyaddu banget seneng.